iki ana mulana wiwit cilik sing ana perantauan melu ngewangi dadi kuli bangunan telung sasi makurung bayaran madong ngamu mandi tenan dicapai marang Gusti Pangeran kaya ngene rasane wong ora duwe pisan dicek karo kancane eling-eling menungso bakal mati yen wis mati dikubur sana famili dipendem jero di apik bumi ana kubur iku akeh pendosa kula kapeng kala cengking padha mara ana setan membo-membo dadi prawan benok rasane yen ana kuburan ning akhirat ora ana montor liwat ning akhirat ora ana mas boy liwat ning akhirat ora ana meja bilian ana ning godhone malaikat sugihe wong mesti ana mlarate sak mlarate wong mesti ana celengane makane kowe bojo aja mandang rupa elek kuwi ora dadi ngopo makane kowe bojo aja mandang donya sing penting ra ngenteni warisan maratuwa pancen ayu ndok kaya bekas pacarku biyen eman tenan ayumu mung kanggo obral janji ndok durung mati uripmu mulya mula aku wis kandha melu makmu tandur ning desa